أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق فمن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال راغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا
حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما أعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا بسم الله الرحمن الرحيم وأنذرهم للمتن الناس وبشر محمد هم إن قوم كفار Yaumal hasrati ing dalem dinane napa nelongso nggih getun kali nelongso beda nggih nggih benten nggih Mas getun kali nelongso benten mboten benten nggih nelongso nggih Yaumal hasri ing dalem dinane nelongso ya nelongso wis tak penak anten nggih Itu dia in dalam waktu ini wis den putusi apa al amru perkoro wahum fi ghaflati wahum la yu'minun wahum utawi wong kafir to kufar iku fi ghaflatin ing dalam lali wahum la yu'minun utawi kufar iku la yu'minuna ora iman saiki teng dunya padha kali wingi asmi' bihim wa abshir besok kabeh padha ningali padha nyerungokno lan percaya saiki teng dunya budhek lan piye Wisuk kabeh iku padha ngakoni kabeh krana ndelok dhewe. Ndelok dhewe urip teko kuburan. Ndelok dhewe neraka. Molane terus mari ngono dadi mireng lan dadi ngrungokno sementara nang donya gudeg lan niku wau. Pun niki nggih sami aslinipun elingno Muhammad teng dina sing wong padha nelongso kabeh khusus tiyang-tiyang kafir wau kan sing diomongi wong kafir ketika wis diputus di antara wong-wong akeh diputus sing mlebu swarga mlebu swarga sing mlebu neraka mlebu neraka Terus wonten hadis nek wong wis diputus mlebu neraka terus ana jenenge pati niku diketokno dipun dipun membo-membo akan dening Allah dipun munculno kaya gibas putih wong neraka wong nerjali swarga ditakoni kuwi ngerti ta iki Nggih ngerti iki nggih napa niku iki mati iki mati dadi mati dipun munculno napa mendo putih akhire mendo putih niku mati niku dibleh di antara neraka lan swarga nek wis ngoten krana patine wis dibleh mari ngono ndak ana wong mati Oh, paham nggih? Sing neraka ya ora mati, sing nang surga ya ora mati. Paham nggih, wis matine wis dibel, dibeleh. Bismillahirrahmanirrahim. Hasil binjing tentang kiamat wis ndak ana mati, sing neraka ya lara kaya ngono disiksa ndak mati, Pak. Bayangno kula ndak ngerti wis ndak iso bayangno ten. Kate nek nang donya kan disiksa wanian mati aku kan ngono nggih nek nemen kan akhire wanian mati ta mriko mboten saged mati
wa hum fi ghaflatin hale utawi kufar kufar Mekah khususnya iku fi ghaflatin im dalem lali kapan lali teng dunyo padahal besok padha nelongso kabeh wa hum utai kufar Mekah iku la yu'minuna ora iman sapa si kufar Mekah inna sak temene ingsun ingsun Allah iku narisu nahnu ya ingsun iku narisu iku maris sapa ingsun al arda ing bumi waman lan wong alaiha kang tetep ing atase si bumi sapa ae wis diwaris dening Allah sing miliki Allah inna lillah wa inna ilaihi roji'un kabeh ta'e Allah liawe dhewe ora iso maris nggih napa mboten apa meneng besok mari kiamat wis tak ana kira-kira misalkan aja-aja kiamat gede kok aja moro-moro srengenge iku metu teko kulon yu tak kei warisan ndak mikir kira-kira ngono kira-kira ngono kan nggih pamane moro-moro matahari terbit songko kulon kira-kira wis wong mikir donya ndak wis tak mikir Pak wis wedi tok isine isine napa wae inna nahnu narisun apa malih teteng kiamat al-kubro wis mboten enten mikir teng ngoten-ngoten niku inna nahnu harisul adha inna satemene ingsun nahnu ya ingsun ingsun Allah narisu diwaris dene Allah subhanahu wa ta'ala Allah kabeh ya terserah Allah kata dipateni kabeh ya wis ta'e Allah mboten enten urusan kalih lintunipun akhirnya dipateni kabeh krono kabeh sadurunge kiamat napa seto mulane kiamat niku mboten mungkin terjadi tanpa kematian terus nek wis mati kabeh terus diuripno dening Allah wa ilaina yurja'una lan marang ingsun yurja'una den balekaken sapa wong akeh sami kalih inna lillah wa inna ilaihi rajiun wis telas niki ceritane sinten Nabi Isa Nabi Isa wis lahir ngoten niku Nabi Isa terus digowo Yusuf An-Najjar dislametaken dateng Mesir ya, terus nanti saiki Nabi Isa lah kan ngoten pertanyaane kan Nabi Isa niku akhir-akhiripun badhe dipateni kalih raja-raja Romawi karena difitnah kalih tukang ngeramal wis dukun lah Pak krana persaingane waktu iku mbek dukun persaingane waktu niku mbek dukun molane wongku saingan ku padha profesine Pak wong niku tukaran hasud iku biasane ya yo prodho profesine wong tukang ngarit biasane tukarane mbek tukang ngarit rebutan suket paham nggih yo nek ana wong tukang ngarit kok tukaran mbek kiai iku yo mbuh sing ndak genah sapa iku yo mbuh nek kiyaine barang ngarit ra paham paham ya nggih ngoten niku kiai biasae aja omong-omong lho ya insyaallah ya tukarane mbek kiai ngono umume ngoten niku Pak aja omong-omong lho ya tapi aja nggih lah waktu niku Sayyidina Isa dianggap nyaingi Pak lho ya apa Sayyidina Isa iku duwe mukjizat iso nguripno wong mati wong buta dadi waras ku kesaingan Pak dukun-dukun iku Pak saingan gede banget wah iki ngentek-ngentek rezeki gitu nggih ngentek-ngentek wis
Napa malih wektal niku tiang-tiang Yahudi sing asale wirai-wirai malih seneng dunya. Pun akhirnya difitnah Nabi Isa, nek Nabi Isa iku mengakui apa ngomong bahwa dia adalah rajanya orang Yahudi. Krono waktu dakwah kan tentang Yahudi, Pak. Dadi difitnah rajane sakniki wonten tiyang ngaku raja jenenge Isa, ngaku rajane wong Yahudi. Walah, ngamuk rajane, Pak. Kongkon goleki. Kon goleki Isa tadi ditangkep. Akhire dening Allah, akhire ana wong sing tukang mitnah diserupakno Nabi Isa sing ditangkep iku yo wong sing tukang mitnah iku. Diserupakno kali Nabi Isa. Lah Nabi Isa akhirnya diangkat dening Allah wonten langit, wonten sing arani ruhan wa jasadan, ana sing arani ruhan mawon, tapi pendapat sing kuat ruhan wa jasadan, ruh dan jasad, mboten namung ruhe mawon. Dadi Nabi Isa keyakinan kita nggih menika diangkat dening Allah binjing badhe mandhap saderenge kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Niku ceritane Nabi Isa. Sakniki malih cerita Nabi liwat kurfil kitabi Ibrahim. Wadkur wau niku napa kok Nabi Isa? Nggih, Nabi Isa sampun wonten hubungane kali Yahya, kali Zakaria kan nyambung kabeh. Lho, sakniki apa iki? Kok iki kan wau angdirhum. Sing di kowe Muhammad meden-medenno ngilingno dateng wong Arab, wong kufar Arab, kufar Quraisy, kufar Arab. Ketika wis nyebut kufar Arab, maka wong Arab iku percaya dateng Nabi Ibrahim. Krono bapak-bapak mereka adalah Nabi Ibrahim. Krono wong Arab iku keturunane Nabi Ismail. Nabi Ismail niku putrane Nabi Ibrahim. Temriku nyambungi. Lah. Nomor kalih nyambunge malih inggih punika wong Arab iku senengane nyembah berhala, Pak. Nek wau kan mboten sing golongane Nabi Isa iku senengane apa nyekutokno Allah, Allah duwe anak, bahkan ana sing arani Nabi Isa iku anake Allah. Ono singare Nabi Isa itu salah satu Tuhan tiga. Tuhan tiga itu Tuhan Anak, Tuhan Bapa dan Roh Kudus. Ono singare sing nemen sing Yakobia Nabi Isa itu ya Allah. Bukti ini munggah ya mau. Paham? Paham ya? Ono singare sing nemen Allah itu ya Nabi Isa. Ngoten. Pun lah sakniki mboten masalah anak niku wau utane kutono nek niki mboten yaiku nek kuwe encen banggakno Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim iku mboten seneng dateng tiyang sing nyembah berhala. Mulai disebut Nabi Ibrahim teng mriki. Pun sedangkan tiyang Arab kufar Mekah senengane nyembah berhala. Wadkur fil kitabi lan nutura sapa sira Muhammad fil kitabi ing dalam kitab Al-Qur'an nutur Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Innahu satemene Nabi Ibrahim iku kana iku ana sapa Nabi Ibrahim iku siddiqan wong kang banget temene Nabiyan turdatina wana Nabi. Jujur banget temene. Nggih. Lah terus datina wana Nabi. Nabine Allah Subhanahu wa taala. Idh qala indam nalikane
matur sapa Nabi Ibrahim li abihi marang bapake Nabi Ibrahim sinten namine bapake terus Azar niku disebut dalam Quran namine Azar. Ya abatihi bapak kaula lima ta'budu krono apa panjenengan nyembah lima krono napa ta'budu nyembah sapa panjenengan ma ing barang la yasma'u kang ora iso ngrungu apa si ma wala yubsyiru lan ora iso ningali apa si ma wala yughni lan ora nyemukihaken apa si ma angka sangka panjenengan syai'an ing suwiji-wiji. Terus niki Nabi Ibrahim alus lan nerangno agar orang afala taqilun gunakno akal. Ya apa sih jenengan kok nyembah perkara sing ora iso ngrungu ya ora iso ndelok nggih terus ya ora iso manfaati berhala iso manfaati napa mboten mboten blas malah ngerepoti terus ngerepoti terus put ngoten kengken gawe akali. Ya abati krono yo awe dhewe nggih ngoten teng lari-lari nek ngandani arek saiki ndak kena dikandani langsung disuweneni iku angel arek saiki tapi dijak mikir le kowe nek duwe anak nakal seneng apa ora mboten ya wis kowe aja dadi anak-anak nak nakal iku carane kan nganu akale Pak. Okay. Supaya lari-lari niku sadar. Lah, niki nggih ngoten. Bapak kula, bapakku, lano bapak nyenapa oh jenengan kok nyembah perkara sing ora iso ngrungu, ora iso ndelok lan ora iso manfaati. Ya abati, he bapak kula, inni napa? Iki inni sak temene ingsun qad ja'ani. Iku teman-teman wis tekoni insu minal ilmi songko ilmu ma gitu minal ilmi songko ilmu apa ma barang lam yaktika kang ora teko apa maka ing siro fattabi'ni mongko anuto sopo siro ni ingsun ahdika mongko nuduaken sopo ingsun ka ing siro panjenengan siroton ing dalan sawiyan kang jejeg. Bapak niki wonten kula pun gadah ilmu angsal ilmu saking Allah Subhanahu wa taala nek saged jenengan nggih nderek nggih supados panjenengan angsal pitedah saking dalan ingkang lurus molane sampai dino niki kadang-kadang ono lho nggih an bapak iku oleh pituduh gara-gara anak sungkan biar anakku sembahyang, anakku pinter maca Quran, aku kok ndak malah gelem nggih malah gelem sembahyang wonten ngoten niku ya ono sing pancet ae walaupun anake dadi kaya Nabi Ibrahim bapaknya pancet wae ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Ahdika suratul sawiyah. Ya abatihi bapakku la ta'buddi syaitan. Ojo nyembah sapa panjenengan asyaitana ing setan. Ya apa nyembah setan? Ya iku nyembah kelawan to nuruti setan di dalam napa nyembah ber walane wong sing nuruti setan terus kaya-kaya dhewe hambane setan. Paham nggih? Wong kok nuruti setan terus dhewe kaya-kaya dadi kawulane setan. Ya abati la ta'budu syaitan aja nurut teng setan. Inna syaitana karon sak temene setan kana iku ana sapa setan lis syaitir rahmani mara Allah dat kang rahman mara Allah dat kang rahman iku asyian iku inggih punika akeh napa durakane akeh maksiate
Jadi setan itu diapa-apa, no, ya tetap akan maksiat. Mulanya kadang-kadang pada saat Abu Hurairah dikongkon jogo bondo zakat kalih Kanjeng Nabi. Moro-moros ana wong teko. Teko terus ngaku aku wong fakir anu akhir dikei Abu Hurairah. Wis isuk dihilingno Kanjeng Nabi. Lha ya kuwi tak kon jogo to ojo ngekei sapa-sapa sing teko mambengi ana tiyang aku fakir. Ya engko wongku teko meneng. Wong aku teko meneng. Teko meneng ya ngakali meneng. Jenenge setan jenenge ya ngakali. Ngakali meneng. Diakali Abu Hurairah kenek meneng. Wis. Akhire Abu Hurairah terakhir wis nek jadi Abu Kanjeng Nabi dielingno teko meneng nggih Kanjeng Nabi ngatu piambake ngaku ngeten. Engko teko meneng iku. Ngaku teko meneng. Wis. Jadi Abu Hurairah engko nek teko meneng apapun alasannya tak cekel. Oh, jadi Abu Hurairah teko Pak. Wis Abu Hurairah siap nyekel, wis kate cekel wis ping loro dihapus jare Pak. Ping loro dia dihapus. Cuekel wis. Wong jenenge setan yo pinter, wong jenenge setan kok ndak pinter. Setan ku rata-rata pinter. Akhirnya jadi setan. Abu Hurairah kuwi ngerti ta. Kuwi take ijazah yo. Iki nek ijazah iki insyaallah kuwi selamat maca surat Al-Baqarah terakhir. Pik maca ayat kursi tanopo. Wis kon maca-maca. Lho, Abu Hurairah wis malih ndak curiga nek niku setan to napa, Pak. Wong kei ijazah jir. Ngekei ijazah. Ngolane saiki sing ngekei ijazah ya kadang-kadang rada ndak genah bareng ngono. Bismillah, walai ndelok-ndelok wong nek ndengah nek kate ngambil ijazah ndelok wonge aja setiap ijazah terus mau dipang jangan-jangan modal setane Abu Hurairah. Paham nggih? Walani ya ndelok wonge. Ngaten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niku setan. Ya abati inni la ta'inna syaitana kana lirrahmani asiya akeh durakone dengan cara menipu dan lain-lain pun. Ya abati hi bapak kaula inni sak temene ingsun iku akhafu nguatiraken sapa ingsun ayyamassaka ing yen to ngepok ka ing sira ngeneki ka ing panjenengan apa azabun apa siksa minar rahmani sangga Allah dat kang rahman fatakuna monggo dadi ana sapa panjenengan li syaitani marang setan iku waliyan iku nulungi utawa barengi jenengan barengi napa nulungi jane enak bareng ya barengi nang neraka mlebu neraka niku ya nulungi setan ya ora apa nulungi ngebek-ngebeki neraka nek nulungi ora nulungi ngebek-ngebeki neraka pun wonten sing bi makna nasiron wonten bi makna qarinan nek nasiron maknane nulungi nek maknane qarinan bareng-barengi kali-kali nggih leres nggih. Wis ketika diajak ngoten niku nggih bapake jawab rotok mangkel rupane. Kala ngucap sapa bapak? Bapak yaiku Abu Ibrahim. Araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Araghibun ana ta utawi wong kang sengit anta sapa basira an adiyati sangka pangeran ingsun ya Ibrahimu hi Ibrahim ndak namung ngoten tok la illam tantahi yakti lamun orang lereni sapa sira la arjumannaka yakti ngerajam niku balangi kalih napa apem mboten balangi kalih watu niku jenenge ngerajam nek balangi kalih apem enak ngoten niku niki balangi kalih napa watu.
watu dibalangi. Yekti ngrajam to mbalangi watu temen sapa ingsun ka ing sira. Terus mantun niku wahjurni malian. Nggih. Wahjurni lan dimaknani napa ngedohi jenengan, ngedohi. Ngedohi sapa sing ngedono sapa sira ni ingsun. Malian ing dalam waktu kang napa suwe mongso kang suwe wis kono kowe nendak lek kowe nendak nglereni kowe ngono iku tak antemi tenan kowe utawa kowe minggat wae kongkon minggat utawa napa diantemi wis. Nabi Ibrahim diancam kados ngoten terus bahasane mbek wong tuane apa padha kasare mboten Pak. Nabi Ibrahim ku akhlake sae ndak kaya Ibrahim kamolan. Wae. Diancam kali bapake ngoten niku mboten terus kasar kali bapak mboten. Malah dawuh kala dawuh sapa Nabi Ibrahim salamun alaik mugi-mugi keselamatan iki ing ngatasé panjenengan selamat sangka ingsun mboten dilarani ndak ta apa-apa no. Mulane to mriki wonten pertanyaan oleh tah mengucapno salam dhateng tiyang kafir ngoten nggih. Kebanyakan para ulama mboten angsal Pak ngucapaken salam dhateng tiyang kafir. Walaupun ada pendapat sing olehno wonten nggih. Lah ning ngeten iki diambil hikmah mawon. Sekirane ndak perlu awe dhewe ngucapno salam ya ndak usah salam. Tapi ya apa nek umpamane jenengan dadi wakil presiden terus mari ngono terus ngadepi wong kafir ning wong di luar agamanya. Ya arakan yo tetep salam akhire Pak nek ndak ngono kan ya apa? Lah molane ana pendapat sing ngolehno. Kaya wong Islam teng Irian Jaya terus mari ndak gelem ngucapno kata-kata sing enak. Kira-kira yo wedi napa mboten? Yo wedi Pak. Mulane ya untunge ana ulama sing ngolehno. Tapi sekedhik sing kathah mboten ngangsa lagen. Pun niku tentang hukume salam dhateng tiyang napa kafir di luar tiyang Islam. Pun bismillahirrahmanirrahim. Pun qala salamun alaik saastaghfiru laka rabbi niki dadi. Saastaghfiru bakal nyuwunaken ngapura sapa ingsun laka marang panjenengan Robbi ing pangeran ingsun niki ya apa kok nyuwunaken istighfar niku ketika tasik nggih wa maka nastighfaru Ibrahim li abihi illa am mau'idatu wa'adaha iya. Nabi Ibrahim niku nyalunaken ngapura krana tau dijanjeni mbek bapake kate melok dalane Nabi Ibrahim. Wonten sing arep niku Qur'ane ngoten niku. Lah, nyuwunaken istighfar dhateng tiyang kafir niku mboten angsal. Apa meneng setelah mati. Paham nggih? Lha ya apa nek nyuwunaken hidayah mboten napa-napa. Mulane ana sing ngarani istighfar Nabi Ibrahim niki pendapat kedua inggih punika piyambake nyuwunaken hidayah dhateng Allah. Nek nyuwunaken ngapura mboten angsal. Ndungakno wong sing mati niku mboten angsal nek matine jelas kafir. Mulane nek ana wong mati kafir awake dhewe ndak oleh muka-muka almarhum ndak usah nyebut almarhum Pak langsung mawon langsung sapa jenenge mawon nek encen ndak usah perlu almarhum Samuel ngono ndak usah biasa nek Samuel kan paham nggih ya? Samuel ngono tok ae aja sampai ngomong almarhum Samuel paham nggih. Bismillahirrahmanirrahim nggih mbune almarhum oleh ora. Nek almarhum niku ana sing olehno Pak krana manene almarhum niku dibalsem. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten almarhum hak tapi hak. Almarhum niku ana sing ngarani maknane dibalsem.
Awas hati-hati jenengan nek matur almarhum. Sing leres napa? Almarhum hak roh teko rahmat. Sampun. Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bihafiya. Sak temene rabbi bikana iku wis ana sapa rabbi bi kelawan ingsun iku hafiyan iku nggo benika napa anare agawe napa bagus agawe bagus pun kita ketahustudzon kalih Allah inggih punika Allah selalu berbuat baik dateng kita walaupun dikek loro Gus walaupun dikek loro husnudzon mawon nggih minimal loro niku nek waras iso ngrasakno enake mangan nek umpama apa malih mae loro ora sombo wong ndak tau loro kaya Fir'aun akhire ngaku napa pangeran pun mugi-mugi wonten faedahipun amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan bi ni'amika mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik ومعنا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا أصبحنا في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علينا وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من فجاءة الخير ونعوذ بك من فجاءة الشر اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على أهدك ووعدك ما استطعنا نعبد بنعمتك علينا ونعبد دوننا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ربنا آتنا يا الله في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلاما على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Binjing anu nggih prei nggih kula badhe wonten acara teng Magetan nggih subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika maulaya salli wa sallim daiman أبدا على حبيبك خير خلق كله هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أهوال مقدقين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا أرضا يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين.